Iki. Mantap nggih nek sing gendere. Nggih nek sing gendere. Iya, Pak Geter mau bareng dalang ora ngejaki ya. Oh iya mau Pak Geter bar ngasto. Nggih ngasto. Ngasto siang. Yen sing gender ora kaya bengi iki. Mantap nggih nek sing gendere. Ana sing karo mangan kacang kleru kulite barang dimangan. Ya dasare ning gragas kok. Tenan kok. Ana sing karo ngonceki kacang sing dimplok kulite, sing dibuang isine ya. Wah, lek nggodhog kacang kasinen, aku kulite. Aku kulite ya asin. Masa ya ora iso ngrasake lho. Antarane isi karo kulit kok ya ora. Ayam, ayam mbok karang ya. Saking direle mbayangke kowe iki kok. Nek kulite iki ra ya kasar ngono. Ya. Alah iya Pak Geter mau bareng dalang ora ngejaki ya. Oh iya mau Pak Geter bar ngasto. Nggih ngasto. Ngasto siang. Wah. Yen sing gender ora kaya bengi iki. Mantap nggih nek sing gendere. Pancen ya suarane Tatine kemayu. Ha iya. Sing marayo kae sing seneng penggemar iki. Karasare. Seneng ati. Mesti dadak napase nganggo digetke lho. Karasare. Seneng ati. Kula manut gendere niku lho, gendere kemayu ya kudu kemayu. Oh iya. Ayo Arisa ora turu. Nggawa bantal barang. Pundi bantale? Oh dingklek tak kira. Oh tak kira nggawa bantal. Ngono lho maksude. Kritenan nang pasir. Oh dingklek tak kira. Oh tak kira nggawa bantal. Ngono lho maksude. Metenteng ya langsung. Iki menawa to gong tak antil lho. Wong ora kaya ngono kok. Aku lagune kaya sedih banget. Mong yo. Tadi aku ngopi mau jan ndelei tenan kok bakang. Sepiro Mas Geter? Mene. Biasane nganggo nani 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 nganggo ayak-ayak. Srepek songo iki bengi iki nganggo maju tak gentar lagu nasional sing wajib ora dilalekke. Mergo pancen iki lagu sing pancen apa ya? Membakar semangat perjuangan jaman semono. Ah iya, wah jan apik tenan, Truk. Heeh. Iki persembahan saka panjenengane Bapak Amri, ya saka Tangerang. Sing asline nek ora kleru lenggah nang Ngombol Purworejo. Lah iki nganturi wayang climen persembahan keluarga Parto Senjoyo Jakarta katur warga desa Kuwukan Kecamatan Ngombol Purworejo mugi tansah pinaringan kesarasan lan katentreman. Oh iya. Malah panjenengane rawuh mrene reng. Aa. Sak rombongan Udakarana piyayi 10 nek ora kleru lho. Iya. Tur iki padha wah luar biasa nganggo apa nganggo kaos Sobat Ngebiar. Oh iya, wah luar biasa. Matur sembah nuwun. Amri lan Trah Karto Senjaya sedaya sami lenggah wonten mriki mugi-mugi tansah pinayungan kawidadan ring sambikala dipun paringi lancar samukawisipun barokah saking Gusti ing karya jagat. Mugi-mugi tinampi panjenengan sami ingkang sampun kersa nimbali wayang climen dalu menika. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Heeh. Ora seneni wae iki ana wong delok. Ora. Wong nyatane iki ya jaga jarak sedelok to. Keluargane Pak Amri sing kepareng rawuh mrene piyai 10 iki lenggah jarake 15 meter 15 meter. Lho bisa dibuktikan di shot juga bisa. Iya. Mula ya aman ora bakal kepiye-kepiye, Truk. Heeh. Ngepasi malam tirakatan bangsane awake dhewe merdika wal saka penjajah. 75 tahun kepungkur. Heeh. Mula awak dhewe wajib memperingati hari yang paling istimewa ini, hari yang paling menggembirakan, hari yang paling bersejarah tumraping bangsane awake dhewe iki bangsa Indonesia. Ya. Nek mbiyen gampang mungsuh penjajah anggere rambute semiran, dedeg piateke dawa, nganggo sandangan militer cetha nek kuwi kumpeni Walanda tembak sekaduan tuar. Ya. Ning saiki lebih berat perjalanan yang kita lalui mergo penjajah itu datang dari bangsa kita sendiri. Ngono ya, Reng? Iya. Kuwi ya wis digendikake karo para bapak-bapak perjuang biyen. Ya, mula luwih ngati-ati, luwih sing sabar, luwih sing ikhlas mergo engko ndak ade diadu domba. Ya. Engko ndak numusi lagune Bang Rhoma Irama. Ya. Adu domba, domba dipermainkan. Heeh. Wah, jan seneng aku nek kuwi jenenge ora mung budaya ning nggon seni klasik tok, ning ya ngopeni lagu-lagu sing mawa pitutur lagune lagu-lagu modern. Lho iya. Awak dhewe kudu mengisi kemerdekaan iki kanthi lahir batin. Ya. Sing pelajar ya sinau, sing pinter mergo tonggak kekuatan bangsa itu di tangan para pemuda-pemudi. Ya. Ngono. Sing piyai sepuh ya ngenggonono sepuhe. Ya. Sing bijaksana, sing arif, sehingga iso ngayomi karo sing muda-muda. Ngono ya. Heeh. Walaupun kita berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Sesantine Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangrowa. Kowe karo aku sebagai rakyat Indonesia wajib menjaga NKRI, aja nganti gampang diprail-prail. Aja nganti dipecah belah, aja nganti dipisah-pisahke. Tetep menjadi negara kesatuan Republik Indonesia. Meskipun harus berkorban dengan nyawa pun kowe karo aku wajib mbela NKRI. Ah, apik kuwi. Ngono kuwi lho gong karepku goro-goro ki ya ngono intine ngono kuwi lho. Coba saiki Bagong sing orasi. Begini. Ah, urung-urung kowe salah to. Begini, begini. Marengi. Ah, iki aku cara Jawa, Tru. Iya. Nyarengi dina kamardikan. Apa? Kita wajib membuat tumpeng setiap malam tirakatan menjelang hari kemerdekaan RI. Ya. Tumpeng itu artinya tumuju menyang pangeran. Oh, berdoa bersama, mendoakan para pahlawan yang sudah gugur mendahului kita, membela bangsa ini untuk mencapai ya itu titik kemerdekaan yang sejati. Iya. Mula dhewe wajib ndonga sarana tumpeng mau. Heeh. Tumpeng digawe saka sega abang karo putih. Nandhake nek benderane bangsane awake dhewe kuwi merah putih, mula segane digawe abang karo putih. Abang gula klapa, putih nasi biasa. Heeh. Ngisore digawe gudangan, gudangan dumadi saka bayem, kangkung, kacang panjang, kacang pendek lan sapiturute. Kacang pendek ki ra ono. Ya pokoke bayem, kangkung, bayong lan sapiturute kuwi nandhake nek bangsane awake dhewe iki berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruwa. Weh, apik. Jos tenan. Ana buah-buahane. Kuwi nggo pencuci mulut. Oh, ngono ya. Heeh. Terus apa ta sebabe ngisor tumpeng dinahi godhong gedang? Kuwi kinarya pratandha. Nek engko tumpenge wis didongani terus wis dimaem isih turah, gedange godhong gedange nggo mbuntel nggawa nggo bali. Edan. Cah kok orasine kok kaya wong pekok. Ora ketemu ngakal ora. Wah, pokoke seneng ya, Tru. Ah mesti seneng. Le ora seneng kowe piye? Wayangan ning jaba ora entuk dilalah para pandemen-pandemen sutresna budaya kersa nanggap wayang jelimen. Heeh, lah iki terus carane piye, Tru? Lah iki pancen wis sepakat karo kanca-kanca kok, Gong. Ayo do nyambut gawe, ayo do ubah supaya iso mamah. Ayo do bergerak supaya iso ngisi karo kekosongan iki. Ha iya. Sesasi ngene iki diwayangke, mengko akhir bulan didudah, didum. Ora ana kemerenan, ora ana apa jenenge iki banji-banjiladan, kabeh sak rombongan entuk. Weh, ngono ta? Heeh. Sak rombongan entuk kabeh. Aku ya ora njaluk sing akeh ora, ming gumantung karo kanca-kanca dalange entuk pirang persen ngono kuwi ya tak tampa kanthi ikhlas sing ati. Ayo apik ngono iki jenenge. Yen akeh ayo padha dipangan akeh, yen sithik ayo padha dipangan sithik, tegese iso urip bareng-bareng. Heeh. Ki mau Pak Amri nyuwun Apa, Tru? Wis sawer nyuwun mari kangen. Sadurunge mari kangen, Tru. Heeh. Dinggo mengobarkan semangat 45, semangat perjuangan, semangat kemerdekaan sing sesuk-esuk wajib padha upacara bendera. Iya, menghormati bangsane awake dhewe iki. Heeh. Ayo diunekke lagu 45, Tru. Wah, apik kuwi, Gong. Urung karuan. Iya. Nadyan wing sak 45 ki iso rusak barang. Iya, maksude lagune. Heeh. Mula ayo dirungokke sik, ngono nek wis rampung lagune lagi ngalem. Wah, apik ngono kuwi top. Iya. Aja sadurunge kok wis dialem. Oh iya. Wah, penontone akeh tenan iki kono cah cilik barang. Ha iki engko sesuk bengi wis ana sing dodol tuwet-tuwet kok. Ya wis ora apa-apa. Monggo, ya. Lagu 45 dados. Ngerot ambegan, engko bar kuwi nyerot wedi. Ya. Cilik biyen tekan saiki kok tembang iki mesti penak dirungokke tur iso menggugah semangat tenan. Wah iya. Galungae kenderane ku mlebet awe-awe abang putih sang diwarna iku lambang sejatine. Negara kita wis merdika kang adhedhasar pon Pancasila. Dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945. Ramate rahayu lupis kontol baris, mersudi merayu lupis kontol baris, tumandang bareng maju. Haha, jan nyenengke. Aku nek tetembangan karo kowe iki ngati rasane seneng. Heeh. Nek ana mburimu kae bunek. Kok bunek? Goblok tur ra iso nyaut tembange awake dhewe. Nek nyaut mesti aku nembang, kowe nembang mesti dheke langsung nyaut. Nek cah pinter lho, ayo coba jajal. Mbok menawa iki mau lagi sak leran dheke. Oh iya. Wong ket mau perang barang rak mesti kesel ta, Tru. Heeh. Galuh kae kenderane ku mlebet awe-awe abang putih sang diwarna iku lambang sejatine. Rambut ayo. Urung tekan. Aki tekan perapatan. Aki tekan perapatan nabrak ndasmu kuwi. Galuh kae kenderane ku mlebet awe-awe aku abang putih sang diwarna iku lambang sejatine. Kowe negara. Wo, Ngastina. Udu. Negara kita. Wis merdika, Kang. Ngono. Negara kita wis merdika, Kang. Adhedhasar pon Pancasila. Dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1904. Kok iso entek? Nuju taun 1945. Nuju taun 1904. Kok kurang? Nuju taun 1945. Nuju taun 1904. Kok isih kurang? Aduh, aduh. Nuju taun 1945. Munggahe nggontos. Munggahe nggontos. Rasa nangis. Aku nek diajari guru sing patah semangat ngono sengit e. Kowe bae, Tru. Iya. Ngene. Nuju taun galuh kae kenderane ku mlebet awe-awe. Terus abang putih sang duwe warna iku lambang sejatine bagus. Rasa diusap raine. Bagus ki kowe pinter, cerdas terus iso nyaut. Ora kok bagus raimu. Ya wis, ya wis, ya wis. Galuh kae kenderane ku mlebet awe-awe. Abang putih sang duwe warna iku lambang sejatine negara kita wis merdika, Kang. Heeh. Adhedhasar pon Pancasila dumadi kalaning tanggal. Yo terus 17 Agustus sasine nuju taun 1000. Iki iki ho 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 ho. Munggahe nggon atusan. Ewonane ra munggah. Lah arep bathi nanti. Iki udu utang piutang. Aku sengit nek guru kok nothoki. Nuju taun 1945. Nuju taun 1900 tos. Pas saiki. 45. Ah. Marsudi nonton Mbak Yu. Ayo padha dilotis. Sing arep nglotis Mbak Yu sapa? Wis ra enak ya, wis ra enak. Marsudi mreh rahayu, aku sing omah. Marsudi mreh rahayu. Marsudi mreh rahayu. Lupis kontol baris, lupis kontol baris. Ah, tumandang barang maju. Nek kowe maju sing kiper sapa? Siramu, siramu, siramu. Wong kok goblok banget. Wis ya. Ngas nangis wae. Mangkelake rake ora. Malah lagu 45 mau uga tak aturake panjenengane Mas Anang saka Jakarta Selatan. Sing wis kepareng nyawer ya, Truk? Iya, nyuwun lagu ingkang meriah kagem menyambut 75 tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Ya 45 mau sing diaturake. Ya. Gandeng iki sing di-request sinden ana loro. Heeh. Ayo. Segera do dibunuh, Truk. Bunuh dengkulmu melocot ki ora. Maksudnya dimanfaatke. Ya, merga iki ya dirawuhi ning lokasi. Ha iya. Kok ndak dikira ora anu jenenge iki dimaksimalkan. Heeh. Sapa sing disuwun request-e? Wah, lha kepiye ta? Mbak Tatin karo Bu Prastiwi. Oh iya. Sembadra Larung. Ah iya. Edan wingi dadi Sembadra elok. Beri Primahe kepencut. Oh. Adine Beri Prima sapa? Beri-beri. Oh. Beri-beri. Sing kepencut kok penyakit. Heeh. Ya, Mbak Tati dhisik monggo jumeneng. Ya. Sing di-request karo Pak Amri Basuki saka Tangerang Trah Partosenjaya. Ya. Oh, wah ya wis kepiye ora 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 kleru le milih sinden. Ah iya. Pancen ya pantes di sawang, pantes di tendang. Heeh. Kok ditendang to, Pak? Ayo disawang terus ditendang, nek ora ditendang ndak. Padake bal wae ya. Lho, apa kowe ora krasa nek awakmu wis kaya bal? Mboten nggih, nek bal glundung kene, glundung kene. Heeh. Bar kuwi tinggal adus. Lho. Maksudnya? Ayo nembang apa? Ora maksud aku. Aku sengit aku muni maksudnya. Lah jenenge nek omongan sok nganu lho. Ya ora apa-apa karang ya. Bagong ki nganu apa jenenge idenya liar. Heeh. Dadi nek ora iso nangkap ide-ideku ki percuma nonton aku. Oh. Kudu cerdas. Heeh. Glundung kene, glundung kene tinggal adus. Heeh. Ora njur muni piye iki? Kok ora gak digoreng. Heeh. Ayo nembang apa, Tin? Nggih, enten pamundutan mboten? Ora ana. Ki mau mari kangen wis dikersak. Sing ngersake Pak Amri Basuki wis diaturake. Heeh. Wah, kambiku nganti terus lho, Truk. Iya. Wah, jan iki bahaya iki. Iya. Lambi terus tak nggo terus ngene iki. Heeh. Mumpung Pak Amri renggah iki. Nggo sontek ya akeh iki. Lho kok mek nyontekke ndasmu ki apa piye? Ya ora nesu wong ki. Njaluk ki dengan caranya sendiri-sendiri. Kok teles nekeng napa ya, Pak? Kemeringet. Napane sing kemeringet? Awake. Oh, nggih teles lho, Pak. Mbok gantos lho. Arep tok ganteni ae. Aku ganteni wae. Gelem apa piye? Mah. Lah kene. Ora, aku ganti dhewe wae iso. Nggih niki langgam merahino nggih, Pak. Ya, langgam merahino ya kena. Iya. Bawane sing biasane kula nika. Apa? Sing ngendi? Pangkurinasa. Oh iya. Aku rasa banget aku nek nembang Pangkurinasa. Aku tau lho Tin kowe nembang Pangkurinasa aku mbrebes mili. Lah keng napa? Ngampet wetengku lara. Heeh. Tak kira kan mergo suarane. Ora nek suara. Suaramu wis nginggatke wong pirang-pirang kok. Mboten nggih. Nggih, sugeng dalu kagem keluarga Bapak Amrih nggih. Amrih Basuki. Amrih Basuki. Trah. Nggih. Ingkang sami wonten mriki nggih? Heeh, kok ana piyai. Dadah, ya dadah dadah. Aduh. Lah piye to kok aduh? Ra piye-piye. Nggih menika langgam meh raina nggih. Nggih. Pak ora ono kita. Kon piye? Aku ki nek ora Pak ora ono kita. Kon piye? Aku ki nek ora semaur kok darane ora apa ora semana. Semaur ki ngece lho. Ya ora kok ya. Wong niki nek nggih nggih. Ya piye kok? Ayo muni nggih iki kaya ngece. Ora aku nggih ku ya ngono kuwi kok. Sritenan. Ngene wae ya. Ya ngono ae. Rina Oh. Sayang. Saya karasa lali. Nggih lali. Nyebut-nyebut dhewe kok lali. Ketoke mau kaya apal sebelane bahasa nang ngarep ngene ngeblank. Baleni ya. Wah. Ya ngono. Emoh. Lah mau muni nggih lho. Emoh. Wis ngene iki wae rasa baleni. Ya baleni ben penak. Iya. Rina sayaka. Adem ya nang. Klambi terus Mas ditepasi. Ceceki wae iki. Ngayal lho bocah. Wong cethok klebes kaya ngene kok mulane kok mau sembribiti apa to? Besok mburi dinganekne iki modar kowe. Nepasi kok karo muni kapokmu kapan. Piye wis? Wis. Alah iya Pak Geter mau bareng dalang ora ngejaki ya. Oh iya mau Pak Geter bar ngasto. Nggih ngasto. Ngasto siang. Rasa wah, yen sing gender ora kaya bengi iki. Mantap nggih nek sing gender. Tarating, taratung. Pancen ya suarane Tatine kemayu. Ha iya. Sing marayo kae sing seneng penggemar iki. Karasare. Seneng ati. Mesti dadak napase nganggo digetke lho. Karasare. Seneng ati. Kula manut gendere niku lho, gendere kemayu ya kudu kemayu. Oh iya. Ngendi mau ya? Ngenteni kapan sesuk sumanding sisemu sisihmu. Ayo Arisa ora turu. Wong nggawa bantal barang. Pundi bantale? Oh dingklek tak kira. Oh, tak kira nggawa bantal. Ngono lho maksudnya. Metenteng ya langsung. Rina. Aku mau yen wis madhang uli kondur. Yen wis rina enggal ratri kang kadulu Iki menawa to gong tak antil lho. Wong ora kaya ngono kok. Aku lagune kaya sedih banget. Mong yo. Tadi aku ngopi mau jan ndelei tenan kok Bagong. Sepiro Mas Geter? Mene. Aku baleni ah, nyobae ah. Aku baleni ah. Ah, kemayu. Ambokmu nih baleni wae ngono. Ah, baleni ah, baleni ah. Baleni kok ah. Lah piye to? Tendang sisan. Ya aku baleni. Ah iya ngono wae penak kok dadak. Ah baleni ah. Papate, Pak. Ah baleni. Mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir batin. Kok ngendi? Duh, duh iki wis rampung iki, Ndok. Malah ngelamun lho Pak Wondo. Halo. Gong. Gong, gong. Baleni, baleni ora. Kuwi ora kompak babar blas. Sik tak. Oh ya aja disalahke. Wondo ki nangis. Lah ngopo? Mergo krungu iki to. Mergo suaramu ki dhek. Nganti lali ra ngegong. Nganti gong-gong kok ya tetep ora noleh. Ah sedih banget kaya arep ngegong dadi ra mentolo. Tak jagur ora ya iki ngono. Jaguren apa-apa, Ndek. Oh, kuwi kon jagur apa-apa. Katon ra Nganggo kesel. tangan wae aja nganggo tabuh, Nak. Ah, nganggo tangan. Kosike men kono terakhir sik. Lahir terus sing banyu batin. Batin gong ngono ben penak. Aku ya bingung lho kok ra gong to iki. Wis rampung kok ra gong. Kowe nangis wondo. Bang Seli. Terakhir, bae terakhir. Batin. Nah, penak to. Wis ora. Ayo senengane kancane iki kareng do ngematke suarane Tatin iki sok tenanan. Heeh. Ana sing nganti nangis, heeh. Ana sing karo mangan kacang kleru kulite barang dimangan. Ya dasare ning gragas kok. Tenan kok. Ana sing karo ngonceki kacang sing dimplok kulite, sing dibuang isine ya. Wah, lek nggodhog kacang kasinen, aku lite. Aku lite ya asin. Masa ya ora iso ngrasake lho. Antarane isi karo kulit kaya ya ora. Ayam, ayam mbok karang ya. Saking direle mbayangke kowe iki kok. Nek kulite ra ya kasar ngono. Ya. Wos mehra. Reng, engko gek genti Bu Prastiwi ndak wektune entek. Heeh. Monggo petang. iki. Heeh, genti Bu Prastiwi. Mangga. Wanodya tama ngambah rum. Wis rampung le wayang wongan. Aja tok suluki engko ndak trisik wonge. Ayo aku ya, aku iki ya kabangetan sembadra kok kaya ngono. Lah iki sembadra prematur kok. Oh. Heeh, ya wis ora apa-apa ora. Ah iki. Iki dikersake karo panjenengane Pak Amrih Basuki. Ya, saka. Sugeng dalu Bapak Amrih Basuki. Nggih, wah ngantos. Sing jawab kowe. Lho aku ki ngelek nganu ngelingke Pak Amrih ngati-ati wong kowe iki nganggo sebeh ngono. Nek wis mbagekke ngono kuwi terus sing tok bagekke terus prol prol prol. Aja nganti. Mboten to, Pak. Mboten prol-prol nggih. Oh. Kleru le ngematke kula. Kleru piye? Aku ki kleru kono jebule kono. Aku iki ora ngerti piyaine sing ngendi kok mripate cenanangan. Ah Pak Amrih kok sing dimatke operator streaming koclok kaya wis. Nembang apa? Apa ya? Sing gayeng apa? Gubuk asmara. Ada. Ya. Turuti. Gubuk asmara. Wah, ayo. Ben ngetren kita. Oh iya. Jogete sing apik lho. Oke, siap. Boys jogete. Ya. Panggere ora apal awas kowe. Gubuk asmara. Ya, ya. Dibawani mboten? Dibawani padake. Nyingkar nyingkur. Sugeng dalu Bapak Amrih. Ngadeh. Baleni meneh. Mbok menawa krasa. Anjen iblis kok kowe iki. Awak dhewe iki wis ditimbali, wis ditanggapi, wis seneng kok isih krasa-krasa krasa-krasa. Wiwit tane nyingkar nyingkur. Wanodya ya tama ngambar arum. Tenan ta? Wis arep trisik. Lingsem yen kemutan. Saiki dadi ciri khas lho Truk gara-gara kowe. Oh apa? Cerita karo aku gara-gara kowe aku dadi kaya wong edan. Lah ngopo? Liwat Habirando sekolah dalang kae. Dheke mlaku ana wong suluk Wanodya langsung mandek trisik. Wayang. Oh, malah kleru gene wayangane sapa? Lelampahan. Oh iya. Lelampahan kang uri. Tresna tulus. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Nduk, nduk, nduk. Enggak turu. Heeh, mangga. Yen liwat aku kelingan. Ya. Yen liwat aku kelingan. Gubuk kae Edan tenan sak. Wis ben, ampun digagas Pak pun. Mboten mboten sah pun gagas Pak. Kula naming. Yo. Catetan. Catetan si boy. Catetan sakroning ati. Ya. Sampun, Pak. Matur suwun. Waduh dikeploki. Adake dara. Semono e dara. Nek mabur ming dara kaya dara kucur. Dik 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 dik. Tekan dhuwur terus niba. Tekan dhuwur kok terus niba. Petruk Bagong. Kewajibane awake dhewe aja nganti lirwa. Aku nderek Ndara Antarja, kowe nderek Ndara Garukaca, Bagong nderek Ndara Antasena ayo ndang budhal. Sritenan nang pasir.